ibadah marang Allah Subhanahu wa taala mukhlisina lahuddin. Mukhlisin niku maknanipun menapa? Nalikanipun beribadah niku hale keadaane niku mboten mung cukup nindakaken ibadah secara dhahira, secara dhahir. Nanging kedah mukhlisin. Maknanipun nggih menika akhlasa yukhlisu niku membersihkan. Lahu kagem Allah Subhanahu wa taala ad-din. Ad-din niku ketaatan wonten mriki, at-thaah. Terus memurnikan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah saking menika berarti frame atau kerangka anggen kita panjenengan sami niku memahami menapa kemawon menika wangsul malih wonten ing akidah shahih. Kudu resik saestu. Sebab niku ngangge lafat wa ma umiru illa liya'budullah, kan wa ma maniki manafiyah, illanya itu harful istisna. Ingkang biasanipun menika wonten ing teori balaghah menika kalebet qasr. Qasr niku tujuane kangge napa? Kangge mengkhususkan lan ugi kangge niataken wonten ing mriku. Ini pembahasan qasr wiyar. Pembahasan masalah qasr wonten ilmul ma'ani, bagian saking ilmu balaghah wonten bahasa Arab. Nggih, ilmu retorika Arab niku enten-entenipun ilmul ma'ani lan wonten mriku wonten namanipun qasr. Wonten-entenipun qasr niku urusan tauhid niki ngangge qasr. Contohnya napa? La ilaha illallah, kali la ni la nafiyah. Menafikan seluruh sesembahan yang disembah oleh manusia semuanya tidak ada. Illallah, kecuali Allah. Kemudian dibahas mangke enten an-nafyu wal itsbat. Jadi menika nafyul uluhiyah. Jadi tidak ada namanya sesembahan di dunia ini. Artinya namanya beribadah niku asalnya haram. Illa kecuali gitu. Datang sinten? Datang Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang kawastanan takhalli wa tahalli. Takhalli niku melepaskan diri dari semua sesembahan, semua pengagungan, semua pengkultusan kepada siapapun juga. Kecuali kepada sinten? Allah Subhanahu wa taala. Niku namanya takhalli kalian tahalli. Nah, pramila pentingipun kita panjenengan sami niku belajar terus akidah sampai akhir hayat. Mboten enten belajar akidah wis khotam satu kitab terus wis rumangsa wis rampung. Mungkin sampun khotam kitab tauhid misalipun karya Dr. Sholih Fauzan misalnya, utawi khotam kitab tauhid karya Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab At-Tamimi rahimahullah taala. Ugi wonten kitab Syarhus Sunnah, Sharihus Sunnah, Usulus Sunnah, Al-Usul Ats-Tsalatsah, sanesipun pilih. Dereng cekap. Terus belajar akidah. Para masyayikh kita panjenengan, para ulama kita panjenengan sami sinaosa ilmune pun boten mekakat, ning tetep mengulang-ulang Al-Usul Ats-Tsalatsah. Padahal matan sing tipis tapi diulang-ulang terus. Gara-gara pentingnya apa? Pentingnya akidah, pentingnya asas, pentingnya prinsip-prinsip pokok di dalam Islam niki. Nggih menika pinangka pondasi, pinangka akar. Omah niku nek dibangun ora nganggo pondasi. Kira-kira pripun? Enek angin sithik, enek gempa sithik wis langsung jagake remuk gitu. Uwit tanpa oyot, urip napa mboten? Mboten badhe urip. Wong Islam kuwi kudu duwe oyot. Oyote nggih akidah Islamiyah shahihah. Ingkang murni. Ingkang murni. Kita berusaha memurnikan akidah supados murni akidah kita panjenengan sami kedah enten rujukanipun. Kedah enten apa? Kedah enten rujukan. Ora mung waton ketoke ngene, menurutku ngene. Menurut fulan ngene, mboten cukup. Akidah menika betul-betul tauqifiyah. Ingkang sampun khotam kitab akidah, kitab tauhid maksudipun. Menika mesti nglewati niku. Bilih
sumber akidah niku maligi wonten Al-Qur'an saha sunnah. Ingkang samangke tamtunipun salajengipun dipun jelas-jelasaken kalian para ulama ahli sunnah wal jamaah. Niku ingkang kedah kita panjenengan sami cepengi. Ampun golek akidah ning pinggir-pinggir dalan sing ora jelas. Nggih, ampun golek akidah sing aneh-aneh sing dasare mboten jelas. Mengke nek mboten jelas ngoten niku, mboten jelas jeluntrunge, akhire kudune nengen malah ngiwa. Misale niki namung ilustrasi mawon. Kudune nengen malah ngiwa. Kudune lurus malah balik memburi. Lah niku kan bahaya. Lan niku badhe dipun mangertosi menawi kita panjenengan sami rajin terus tiap hari, Pak. Bapak Ibu sekalian, belajar akidah niku tiap hari. Nggih, mboten namung 1 hari sepekan. Mboten mung namung 2 hari sepekan. Ning setiap hari belajar akidah niku. Nggih, kalau kita lihat postingan-postingan di sosial media itu bukan cukup, sangat memprihatinkan. Sangat memprihatinkannya niku mulai muncul sebagian Jabriyah, sebagian Qadariyah. Ini pun mulai muncul. Kita lihat postingan-postingan. Enten sing menggantungkan diri kalian kalian takdir wis pokoknya kaya istilahnya kaya wayang ngoten. Aku kan dilakokke. Niku ibaratnya aku ki maksiat kan wis takdire ngono. Kan nggih ngoten. Sebagian ora takdir-takdiran ae dhewe apa-apa sing penting usaha. Ora nek kaitan karo takdir. Nah, bahaya niki. 2 kutub yang berbahaya. Nggih. Dan kalau rumiyin ngaten iki bibit-bibitnya pun enten sejak zaman dulu. Ada Jabriyah, ada Qadariyah. Lah mangke menawi sampun wekdalipun pas pembahasan mangke nak dumugi mriku. Kaitanipun kalian iman kalian takdir. Nah, itu penting dipun bahas. Sebab kata-katahipun tiyang niku bunek, stres dan sebagainya sing gebablasen. Bunek, stres niku nek namung mukadimah niku wajar, manusiawi. Nggih, manusiawi. Karena wa khuliqal insanu dhaifan. Manusia niku diciptakan dalam keadaan memang lemah. Dalam keadaan lemah. Pramila gelisah, cemas, takut, khawatir niku hal yang wajar. Tapi kalau sudah melewati batas niku berarti biasanya cacat akidahnya. Di dalam apa? Dalam beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngoten niku nggih, niku pentingnya akidah. Mau kita lajengaken, Bro. Kita lajengaken membahas kitab ingkang sampun panjenengan Mbak Bilih sampun mangertosi. Qala al-muallifu rahimahullahu taala. Nafa'ana Allah bi ulumihi fid dharain. Ma huwa dzalikal amru alladzi khalaqallahu al-khalqa li ajli. Niki wonten setunggalipun bab ingkang dipun bahas. Inggih menika apa perkara kang dadi tujuan Allah nyiptakake makhluk. Dados tujuan Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken makhluk menika menapa? Nah, niki dipun bahas rumiyin wonten beberapa trap nggih, beberapa trap. Trap pertama niku muallif penulis kitab niku ngajak datang kita panjenengan sami niku berpikir. Ai dhewe iki urip seprana seprene. Kuwi ya mosok blas ra enek gunane. Urip seprana seprene kok ya blas ora enek sing iso dijipuk hikmahe. Kan ra mungkin ngoten niku. Maksudnya sedaya tiyang menika menawi menggalih purun merenungi hidup kita itu semuanya pasti ada hikmah. Nah, pasti ada hikmah. Sebab kita panjenengan sami menawi sampun asasipun menika Islam, menika dahipun paham bila kita tumitah wonten ing alam donya menika pasti ada tujuannya. Nggih,
Saderengipun kita lumebet wonten mriki. Saiki ngeten. Nalikanipun panjenengan lahir teng alam donya niku napa nate daftar ajeng lahir tanggal sementen, dina napa, jam pinten, tahun pinten, nate daftar njenengan? Ya Allah, kula daftar anu mawon, medale teng alam donya Rebo Kliwon jam 09.00 esuk mawon. Napa nate ngaten? Mboten enten. Berarti kita panjenengan sami niku purun boten purun, kepeksa boten kepeksa jedul teng alam donya lan niku pasti pun enten sing ngatur. Buktine kita panjenengan semak jedul ya ora krasa. Juk-juk tekan umur pira niki? Umur 30, 40, 50, 60, 70, ujug-ujug gitu. Ujug-ujug. Terus salajengipun napa nate panjenengan daftar? Ya Allah, kula usia selangkung tak rabi. Nate daftar ngoten kalian Allah Ta'ala. Rencana mungkin, khutah insaniyah. Seorang bisa merencanakan. Aku tak umur selawe tak rabi. Tapi buktinya napa? Enten sing durung ngantek selawe, maune pikirannya selawe. 20 kok wis ijab kabul. Enten melih niate azame jane selawe. Ning ternyata usia 30. Ngaten ta nggih? Berarti sing ngatur niku awake dhewe napa enten ingkang ngatur? Enten ingkang ngatur. Wenten sik direwangi ngantek ngincer-ngincer barang. Iya ta? Wah, aku cocok karo kae. Aku cocok. Seumpama dadi rokae wis jan tenanan. Ayem uripku iki. Tekane ngendon dadine dudu karo kuwi. Dadine kalih tiyang sanes. Mulane Bapak Ibu sekalian, didik putra-putri Bapak Ibu sekalian, putra wayah panjenengan supados iman kalian takdir Allah Subhanahu wa taala kanthi terus berusaha supaya menjadi baik lan kita kedah memahami bilih manusia menika sakatipun merencanakan berusaha ning masalah taufik sedaya saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila mengke ditekankan nak nduk le niki sakniki niki kan Gen Z, Pak. Generasi zilenial. Generasi zilenial niku nek mboten pacaran niku ora ampuh jarene ngoten. Nggih, sakniki napa difasilitasi HP, ngarep pacaran ki gampang. Nggih, arep kangsenan janjian ki gampang, ngoten. Mulane hati-hati, ditekankan itu. Le pacarono 10 tahun, dudu jatahmu ora bakal dadi. Ya ta? Enten sing alhamdulillah ternyata ijab kabul. Bar ijab kabul meninggal. Enten mboten? Enten. Wenten niki. Pramila sedayanipun menika kawula namung pengin matur bilih kita panjenengan sami niku purun boten purun niku melampah wonten sangandhapipun sunnatullah. Ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ning kita panjenengan sami ugi tinekdir saged beraktivitas, saged berusaha, saged mendhet margi. Nah niku kita ditakdirke ngoten niku alhamdulillah. Terus salajengipun napa jenengan kita panjenengan sami nggih nate daftar sok matine kuwi nek wis umur semene nate. Napa enten malakul maut sing dugi mbok menawi le uripmu kuwi sok ngantek tahun 2095. Berarti nek sakniki wis umur 40 tahun matine 2095 manghitung piyambak niku umure pinten. Ning mboten nanten sing nate kangsenan ngoten niku mboten nanten. Berarti wong mati niku nggih sangandhapipun sunnatullah. Teges nika sampun dipun serat wonten lauh mahfud. Karena kita panjenengan sami niku kedah paham
menapa menika ingkang diatur kados mekaten menika pasti ada tujuannya. Tidak mungkin sesuatu yang diatur kok tanpa tujuan niku gak mungkin. Ngaten. Saniki menawi poro ingkang ahli astronomi ingkang belajar masalah peredaran baik planet, satelit maupun bintang-bintang dan lain sebagainya di alam semesta niki ya. Termasuk asteroid dan sebagainya niku sing pelajari ngaten niku. Niku samsaya belajar, kudune samsaya celak kalian Allah taala. Sebabnya menapa? Lho, atase barang benda melayang-layang. Kok ya bumi karo bulan iki kok ora tabrak-tabrakan. Nggih. Bulan karo srengenge kok ya ora tabrakan. Kok ya terus iso dihitung niku lho. Kan ngaten, kok ya iso dihitung. Saat ini kan hitungan-hitungan kan akurat, Pak. Misalnya enten berita bahwa jam sekian lalu ada gerhana. Biasanya tepat kan ya? Biasanya kan tepatnya. Sesuatu yang bisa dihitung itu berarti teratur. Sesuatu yang teratur pasti ada yang mengatur. Nek mboten enten sing mengatur gak mungkin teratur. Nuwun sewu, niki wau nek mboten enten sing beto gelas kalih botol ten mriki. Niki kan mboten teratur ngeten iki. Kan gandeng enten sing beto, terus enten, terus pas baris. Nek mboten sing ngatur mengke sak-sake niki iso ngletak ngeten sing ngletak ngeten. Terus meja ngeten iki mboten ujug-ujug kok ten mriki niku. Wong kula wau pas dugi mriki, meja niki ten mriku kok. Iya ta? Nek mboten enten sing nggaret ten mriki berarti mboten teratur. Dados ngisine teng mriku niki wau. Umpama mboten enten sing nggaret ten mriki, gitu. Berarti segala yang teratur pasti ada yang mengatur. Iku kedah dipahami dia. Terus salajengipun keteraturan niku pasti ada tujuan kula bali malih. Iki contoh mawon gampil nggih. Niki meja wae kan teng mriku. Ya, meja teng mriku. Nek umpama kula ngisi teng mriku kan depis niku namanya. Keng mriku mboten saged dimatke, kita depis kula teng mriku ngaten iki. Lah terus diatur teng mriki. Meja niku di selehke teng mriki, diparingke teng mriki kalih Bapak takmir niki kala wau. Niki enten tujuane mboten? Supados napa? Supados sing ngisi ya kepenak, sing diisi nggih kepenak. Berarti ada tujuannya. Nah niku, semuanya ngoten niku. Semuanya yang teratur, yang kita rasakan begitu teraturnya tadi pasti ada tujuannya. Nah, wonten pinten-pinten ayat menika Allah Subhanahu wa taala njelasaken bilih penciptaan langit lan bumi lan makhluk-makhluk sedayanipun menika mboten getokan, mboten sembarangan, nggih. Saged dipun tingali sesuai dengan urutan kitab nggih ten surah Ad-Dukhan. Ten surah Ad-Dukhan ayat 3:8 dumugi 3:9. 3:8 dumugi 3:9. Qala Allah Ta'ala wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktsarahum la ya'lamun. Niku kalau namung ngikut tartipe kitab ya. Panjenengan ingkang ngasta kitabe monggo. Biasanya enten grup-grup napa niku biasanya kan di-share kitabe kan kantun di tiga. Wa ma khalaqnas samawati wal arda lan ingsun ora nyiptakake langit-langit lan bumi wa ma bainahum lan antarane saklorone, antarane langit lan bumi. Laibin ana ing kondisi mung getokan, ora. Nggih. Dados Allah Subhanahu wa taala menika nyiptakaken langit lan bumi niku mboten getokan, mboten dolanan. Langit dan bumi berikut isinya antara langit dan bumi niku diciptakan oleh Allah ora kondo dolanan. Nggih, ora kondo dolanan, ora kondo nyelelek mboten.
wong Allah Subhanahu wa taala dados mereka dipun ibarohaken wonten itu laibin. Maknane berarti Allah taala menika nyiptaken langit bumi lan makhluk wonten antaraning langit lan bumi iku mboten dolanan, tenanan, ada maksud. Lah salajengipun ingkang dipun ciptakaken niku gandeng diciptakan niku enten tujuan. Ibaratnya kita panjenengan sami. Nggih, berarti ya fulan, kamu itu sudah diciptakan, ada tujuannya. Berarti uripe kudu terarah kemana? Sesuai tujuan penciptaannya. Jadi kedah sadar. Ya, kedah sadar. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Ingsun ora nyiptakake langit-langit lan bumi. Lan makhluk antara langit lan bumi kuwi. Kejaba bil haq, kanthi hak, kanthi kebenaran. Artinya al-haq niku berarti dengan benar. Artinya benar napa? Tidak ada kelirunya di situ. Jadi Allah Ta'ala niku nyiptake langit lan bumi niku mboten kok keliru, tidak mungkin. Berarti benar. Allah itu sudah benar, sangat benar menciptakan langit dan bumi, tidak boleh diprotes. Nah, kemudian al-haq niku bener. Maknanya apa? Berarti memang ada hikmah yang bisa kita ambil nalikanipun enten blegere langit, blegere bumi, lan blegere makhluk antara langit lan bumi. Niku pasti ada hikmahnya. Pasti ada hikmahnya, ada pelajaran. Pramila kita panjenengan sami kejadian menapa kemawon ingkang kita panjenengan sami menika lampai utawi menapa kewan sesawangan ingkang kita panjenengan sami ngepasi kok dulu sesawangan niku napa mungkin enten suwanten ingkang kepireng kita panjenengan sami kedah enten keyakinan sedaya menika mboten enten sing sia-sia, tidak ada yang sia-sia, pasti itu sudah memang untuk saya ada pelajarannya. Terus nek gadai keyakinan ngeten iki umpama kecewa ora gebelandangan, umpama sedih ora gebelandangan, umpama susah ora gebelandangan. Sebabnya apa? Sebabnya yakin semua hal yang ada yang terjadi di dunia ini itu sampun dipun setting kalian Allah SWT. Ya, berarti ada manfaatnya datang kita panjenengan sami. Ananging perlu dipun pahami walakinna aktsarahum la ya'lamun. Iki ingkang dipun singgung kalian Allah Subhanahu wa taala. Ananging akeh-akeh wong ngono la ya'lamun padha ora ngerti. Nah, padha ora ngerti niki perlu dibahas. Orang ngerti niki etok-etok orang ngerti utawa memang orang ngerti tenang. Karena wong niku macam-macam. Wong ora ngerti niku enten kalih jenis. Rajulun la yadri wa huwa yadri annahu la yadri. Niku kondisi pertama. Enek wong ora ngerti lan dheweke paham nek dheweke ora ngerti. Niku berarti memang ora ngerti tenan. Ya, ora ngerti tenan aslinya. Terus enten tiyang menika rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri. Enek wong niku ora ngerti lan dheweke niku ora ngerti nek dheweke iki ora ngerti. Maksudnya napa? Janjane ora ngerti ning rumangsane ngerti. Ngeten. Dan niku obate ngaji. Ngeten niku obate ngaji, kalih-kalih obate ngaji. Nek sing wau lumayan dheweke ngerti, aku kira ngerti tenan kok. Sadar. Nek sing niki wau ora sadar nek ora ngerti, niku biasane terus dadi sing jenenge sok tahu atau sering disebut dengan jahil murakkab. Orang yang jahil murakkab. Kalau yang satu tadi namanya jahil basit, wis ora ngerti tenanan. Nek sing niki jahil murakkab. Wis ora ngerti dheweke ya ora ngerti nek dheweke kuwi asline ora ngerti. Ngaten. Terus enten tiyang menika janjane ngerti, rajulun yadri. Wa huwa la yadri annahu yadri. Enek wong ki jane ngerti ning dhek kuwi ra ngerti nek dheweke ngerti. Niku nggih wonten ngoten iki. Nek sing jos niku
wong sing ngerti, terus dhek ngerti nek dheweke ngerti. Nah, niku ada empat kondisi orang. Nah, wonten kaitanipun kalian jahil niku wonten kalih perkawis. Enek sing wong ki ra ngerti tenan. Enek wong ki jane koyok-koyok ngerti, ngaten. Koyok-koyok ngerti. Enek wong ki ya termasuk niki kategori niki, wong ki jane ngerti ning pura-pura tidak tahu. Niku nggih enten. Maksudnya napa? Ngerti nek urip niku dingge ibadah, niku ngerti wong wis ngaji, ten pundi-pundi wis ngerti ta nggih. Ning nggih niku wis apalah penting urip ning donya iki wis seneng-seneng wae lah, pompong isih ning donya. Jane ngerti nek urip ning donya ki mung sedilo bakal mengkone bakal mlebu kubur, mengkone bakal enek akhirat. Niku pun ngerti. Ning kadang pura-pura tidak tahu. Lan mugi-mugi kita panjenengan sami mboten kalebet wonten mriki. Ngeten Bapak Ibu sekalian. Mungkin secara lisan kita panjenengan sami niku kaya mantep ngeten. Tapi secara hal realita keadaan kita panjenengan sami niku kadang ora pengen ngerti apa sing wis dingerteni asline. Aja kan pun ngerti to nggih. Urip iki ibadah. Berarti nek pas enek adzan diundang adzan kita ndang cekat-ceket nindake salat misalnya berjamaah misalnya bagi napa ingkang kakung berjamaah di masjid di tempat adzan dikumandangkan misalnya ngoten niku nggih pun ngerti ning pura-pura kadang tidak ngerti ngoten napa sesuk wae ngoten aku jane ngerti nek iki ya kudune ngono kuwi ning ya piye nah ngoten kadang dibungkus dengan berbagai macam entah kemalasan, kebosanan entah apalah wallahu alam. Ngoten iki. Nah, intine kalau ambali malih wonten ing surah Ad-Dukhan 3:8 dumugi 3:9 menika kalau wau kita panjenengan sami dipun paringi pinten-pinten fawaid. Setunggal bilih Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken langit-langit lan bumi saha isinipun menika enten tujuanipun. Menika setunggal. Tujuanipun. Tamtunipun tujuan menika ingkang kagungan inggih menika ingkang damel gesang inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Terus faedah ingkang angka kalih bilih Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken langit bumi saisinipun menika pun bener lan pener ateges sedayanipun menika kedah dipun terpaken piye carane ning alam donya iki diterepke nggih bilih kita panjenengan sami niku makhluk tunggale langit lan bumi dipun paringi fasilitas antara langit dan bumi niku pun dipenerke kalian Allah supados kita panjenengan sami saged memanfaatkan nggih dipun dipenerke. Terus faedah angka 3 lan niki ingkang kedah kita waspada kathah-kathahipun tiyang menika tidak memahami tidak tahu. Kadang enten sing ngerti ning etok-etok ra ngerti, enek sing ra ngerti tenan. Iku ngaten niku. Sing ra ngerti tenan ngeten iki nek ditutuk-tutukke terus ra gelem ngaji, dadi ra ngerti tenan ngantek mati. Mungkin alasannya ngeten, aku nek ngaji nek ngerti nggak malah bebane malah tambah akeh. Kan ngoten biasanya alasannya. Lah aku ngaji engko malah jadi ngerti malah bebanku malah tambah akeh piye. Niku klintu sebab namanya hisab niku akan sesuai dengan kondisinya. Itu pun dibahas para ulama tentang hal itu. Ada orang yang hidup di kalangan dimbayat ngerangan iki namanya ya. Kajian temriki enten kajian akidah, fikih dan sebagainya. Terus comben ning akhirat sowan dumateng Allah. Kok orang nindak ngene-ngene ngopo? Jawabnya apa? Kula mboten ngertos ya Allah. Kinten-kinten Allah duka mboten. Mboten kok kinten-kinten pasti gitu, pasti murka. Kenapa? Waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kenapa tidak dipergunakan untuk thalabul ilmi? Padahal ngerti kok nek kajian waktune yo ono gitu. Kenapa tidak
pergi ke situ. Ngaten, benten kalian tiang ingkang gesang cumondok wonten pelosok ingkang betul-betul belas gak ngerti. Niku mangke pembahasannya lebih luas lagi. Tahta masyiatillah kan nggih, semuanya itu. Mangke pripun-pripune nasibe nggih. Tahta masyiatillah. Dasare wonge memang apik nggih. Ya nasibe apik nggih. Nek dasare wonge iki asline mbakate ngayalan nggih pun lebih penuh. Nika samangke enten pembahasanipun piyambak masalah niku. Tapi nanti di belakang-belakang ngaten. Niki nembe membahas tentang hakikat kehidupan niku semuanya ada tujuan, ada hikmahnya. Ngaten. Niki manjingnya jam pinten, Bapak? Sampun dumugi. Oh, sampun lho. Mboten kraos nggih. Niki nembe setunggal ayat lho. Tunggal ayat. Nggih kula mencoba menyederhanakan nggih. Mugi-mugi saged dipun pahami gitu. Nuwun saya rada ngangge anu sithik. Rada nganggo mikir-mikir sithik masalah. Nggih mugi-mugi mawon kajian kita panjenengan sami wonten hikmah saha manfaat ingkang kita pendet. Menawi wonten lepatipun anggen kawula membahas anggen matur nika saestu saking cubluking pangertosan kawula, kirang wawasan kawula ya margi sedayanipun menika nggih betahaken tambah-tambahipun ilmu sama kula nggih tetep terus belajar panjenengan ugi mekaten. Ngaten sami-sami kita panjenengan sami belajar, ampun berhenti belajar. Berhenti belajar iki berarti kaya ngendheke nyawane, kaya ngendheke nyawane. Terus mugi-mugi Allah maringi barokah dhateng kita panjenengan sami, maringi kesaenan, keistiqomahan niki sing paling penting saestu dumugi akhir hayat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ndonga husnul khatimah niku sejak sekarang. Aja ngantek husnul khatimah wis mati lagi ndonga husnul khatimah. Ya lagi didonga husnul khatimah. Niki mulai saat ini juga kita sering meminta kepada Allah supaya husnul khatimah. Ngangge hak amun kha. Mengke kleru. Nek nggo kha mengke malah kuwalik maknane. Ngaten nggih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.